Bismillahirrahmanirrahim. Yajibu ala kulli mukallafin ayya'taqida annal malaikata alaihimussalam khalaqahumullah min ghairi wasitati abin wala ummin falaisu rijalan wala nisaan wala khunasa faman i'taqada dhukurata kana mubtadi'an fasiqan wa fi kufrihi qaulani. Yajibu wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong sing mukallaf, manane wong sing wis akil balik, wis akil wis balik, wajib apa ayat takida annal malaikata alaihimussalam khalaqahumullah min ghairi wasitati abin wala ummin. Dadi wong nek wis ngaku balik, nek wis balik kanggone wong lanang biasane umur pira? 15. Nah saiki menawa ora 15 mbah ya. Saiki menawa hitung tahun wis balik ketoke. Mergo alamate balik ku dene wis roh kiwa, roh tengen, roh ayu, roh elek ya. Lah saiki rumah saku wis cah cuwilik ngono wis roh apa-apa saiki. Mulai dek zaman cilianku, zaman mangan isih pelok mbah iki, penting bahasa biasaan pelok. Bocah lahir iku rumangsaku pirang-pirang wulan lagi melek iki, Mbah. Ya. Saiki sedina wis melek, Mbah ya. Wis melek. Yen masaku suwi lho gak melek. Dadi maknane wis zaman iku wis berubah. Jadi wong kok ngaku mukallaf, mane wis duwe ketatrapan nglakoni kewajiban sangka syariat alias sangka Gusti Allah. Niku salah siji sing kudu diiktikadi, diyakini bahwa malaikat sekabehane iku khalaqahumullah. Malaikat-malaikat iku digawe karo Gusti Allah min ghairi wasitati abin wa ummin, tanpa digawe Allah, tanpa perantara bapak karo ibu. Jadi malaikat itu ora ana bapak ibune, iku kudu mau yakini. Lah menungso niku ya saged damel malaikat ya. Wong ku ya iso nggih malaikat sebab menungso iku sebab ana anane malaikat. Saiki wong wudu Mbah ya, wudu bar wudu ku mesti ana tetesane wudu. Setiap sak tetes wudu iku wong mau apa sangka tetesane iku bakal Allah nggawe malaikat sing sujud ndongakno njaluk ngepura karo wong sing wudu sampai dina kiamat. Malaikat iku. Dadi nek ngono wong saya akeh wudune, wong mau berarti saya akeh malaikat sing ndongakno. Jadi nek tak wong sampai wudu apa nanti Mbah? Ape gawe malah. Jadi makane wong nek wudu iku disunahno aja diusapi. Kula kok nek wudu kebiasaane kula niku nek wudu iku biasane tak cecep ombe Mbah sithik ngono tabarukan nggih tabarukan. Kula tengene Papua niku tengene sarang cerita sarang. Kula tengene sarang niku krana kakak kula niku terkenal jaduk. Krana kakak kula niku terkenal jaduk, ahli wirid macem-macem ya. Akhire wong-wong ku ngarani nek adike ya jaduk. Wis secara gaduh aku. Ya saya ngono ke Mbah ya. Jadi cara sampean niku wah iku menurut Pan Mbah Gaduh berarti sregep ngono ya ora apa. Jadi karena kakakku dianggap jaduk, akhirnya kula dianggap jaduk. Lah
Siji mangsa iku ana santri putri. Lah wong sing iso mlebu santri putri, pondok putri iku siji pengairan, kaya kula pengairan. Terus gurune wong wedok. Dadi ustaze apa guru wedok iso mlebu. Nek liyane uga iso mlebu. Nalika ana wong wedok santri kejinan, kula niku delalah karo Gusti Allah kok diwehi pikiran. Mergo kula eling nate maca cerita nek zaman Kanjeng Nabi niku nalika wudu, bekas wudune niku digoyok-goyokan karo para sahabat sampai koyok-koyok paten-patenan. Mulu golek tabarukan. Kula eling niku akhirnya kula gadah pikiran nek ngono iki kejinan iki berarti tak golekno bekas wudune Mbah Maimun. Kok embe-embe tak subuk ngono ayo Mbah ya, embe-embe tak subuk. Dadi ana santri golek aku Kang iso nyuwuk kejinan Kang iso aku wis gampang. Engko mau apa aku kecil aku ya ngono. Kula mikir-mikir akhirnya tak cidukno banyu sing banyu mau nggone Mbah jedinge Mbah cidukno wis ombe gayane ya engko karo maca apa ngono ya. Lah iku delalah mari Mbah mau apa barokahe banyu wudu. Mergo banyu wudu iku ana malah malaikat. Lah kula teng kene teng sarangan niku nggih tepang kalih wong-wong belah. Wong belah niku wong sarang sing golek iwak, wong belah. Niku biasane kebiasaane nek ape melaut niku mesti nek gak manakipan, pokoke intine selamatan. Terus biasanya nek tukang suwuk iku dikon nyuwuk puket. Puket niku roh panjenengan, Mbah. Jaring. Lah kula ora kentekan nakal. Mbah tak suwe Mbah, engko nek iwake akeh kowe semen aku. Muga pas bangun. Jadi tak cidukno kula wani nyuwuk niku. Tak suwuk, tak cidukno banyu saka Mbah Mun sak drigen ngono Mbah. Wis gebyurno kapalem puket diratakno. Ben engko ben alon. Undelalah iku yo alon tenan Mbah. Masyaallah. Shallallahu sayyidina Muhammad. Jadi maknane iku panci barokah banyu wudu wae kaya ngono istimewane kanggo umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku banyu wudu sama ndang malaikat. Padha karo jenengan maca selawat ya dadi malah malaikat. Nah maca selawat sepisan ana siji malaikat biur marang nggone Madinah. Iki sampeyan kapan maca malaikat jenengmu bakal dikrungokno nggone Kanjeng Nabi sak bapake. Hebat agak hebat itu. Ya, jadi jeneng bali takoki sak bapakmu. Ke maca selawat ana malaikat siji sing dadi saka salat iku mau marang Kanjeng Nabi takok, wonten salam ya Rasulullah. Saka sapa? Saka Mbah Jo bin bapake. Ndi omahe Loh ya. Jadi zaman maca selawat iku maknane zaman sering disebut dirungokno karo Kanjeng Nabi. Ngene wong maca selawat iku dianggep birrul walidain. Apa? Birrul walidain ku piye? Ngapiki wong tuwa. Kayak ngapi wong tua kan angel iku, kon bose wegah ya gak? Kon bose wegah. Kayak iso ngapi wong tuwa. Lah kowe bakal iso dianggep birrul walidain iku nek awakmu maca selawat. Mergo wong tuamu bakal kesebut asmane nang ngersane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa nggih niku salah siji malaikat. Ana muridé Mbah Hasan Asyadzili. Ana wong niku kepengin belajar ngilmu kejadukan. Tapi jaduke ora babakan papak paluning pandhe.
ning jaduke pengen sugih jenenge ngilmu kimia. Napa? Kimia. Ilmu kimia niku jarene kimia niku ana siji wit-witan sing wit-witan mau iku ora kabeh wong iku roh. Ana wit jenenge wit napa Mbah? Kimia. Iku kabeh wong ora mesti roh, karek rezekine dhewe. Ana wit kimia iki kira-kira dhuwure 60 cm. Sak meter anggape sak meter. Iku godhonge kadang 9, kadang 7. Lah kowe nek nemoni wit kimia kaya ngene iki, wit kimia iki mok jupuk godhonge sitok, mok celupno nang nggone pundi niku, nang nggone susu bakal berubah jadi perak. Nek mok cemplung nang nggone madu jadi emas. Lho ana Mbah kimia, Mbah. Muga-muga ketemu ae sampean yo. Ya kimia. Jadi mau lapno wong ngono ya mari. Iku kimia. Jadi iso ngrobah perkara dadi sesuatu sing luwih larang. Lah Mbah Hasan Sadili niku ana wong sowan badhe belajar napa niku ngilmu kimia. Ngilmu merubah pasir jadi emas. Ngerubah gabah jadi duit. Ngono lho jenenge apa? Kimia. Kali Mbah Hasan Asadili ya wis kowe nek kepengin tenan wis nang kene sik setahun. Kowe nang kene setahun. Tapi syarate awakmu aja ninggal wudu. Maknane daimul wudu, selalu berwudu terus Mbah, bersuci Mbah. Jadi daimul wudu niku maknane setiap sampean batal langsung wudu. Cara ape turu ya wudu. Pokoke gak iso anu, gak oleh apa? Gak wudu. Sampean sadar tangi turu bengi ya wajib wudu. Lah iki jarake setahun. Kowe pokoke setahun ngene kene kowe daimul wudu engko tak warai ngilmu kimia. Ngilmu merubah apa? Pasir jadi emas. Ya ora usah mergawe Mbah ya, golek pasir ae. Cekel jadi emas. Barang wis setahun betetet piyambake ngabdi tengene Mbah Sadili, piyambake niku nimba sumur. Barang ditimba niku jero timba gak ora banyu Mbah, napa emas. Jadi dia niku nimba banyu niku dadi emas. Dia ini gak sadar. Sing mestine emas ngilmune iku sing mestine pasir iso dirubah dadi emas. Ning iki banyu ya iso dadi emas. Dadi apa sing dicekel dadi emas. Iku barokah napa? Daimul wudu ing dalem setahun. Nek sampean kuat jajal ae. Ya, engko nek kepengin masjid dadi apik, cekel dadi napa? Setahun tet sampean niku tirakate ora poso, ora wiridan apa? Daimul wudu. Ngeluwahi ngilmu kimia, maknane ngeluwahi pasir dadi emas, banyu wae iso dadi emas. Iku nek daimul wudu, nggih. Mergo ya ngono ku mau, sampean wudu tetesan wudune iku bakal apa jenenge iku? Apa dadi malaikat sing malaikat iki sujud nang Gusti Allah ndongakno wong sing wudu. Jadi wudu niku napa iso dadekno sesuatu yang luar biasa, nggih. Malah balak-balak pun. Niku bab malaikat, nggih. Lah malaikat itu awak dhewe wajib yakin. Yakine pripun? Yakine bahwa malaikat digawe Allah ora sangka wasithah, ora sangka lantaran bapak kalih ibu. La famani taqada dzukuratahum kana mubtadi'an fasiqa.
Kok lamun diparil awak dhewe duwe keyakinan bahwa malaikat iku lanang, ketika kan malaikat iku lanang umpamane Mbah yo, malaikat lanang berarti sampean iku fasik alias wong ahli bid'ah. Yo. Ana neh wong sing ngandakno nek malaikat iku kok malaikat wedok, kafir sampean. Mergo apa? Wong wedok, wong lanang iku luwih mulya timbang wong wedok. Ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa. Apa maneh kok mau hukumi apa khunsa? Khunsa iku apa ya? Wandu, malah kena. Jadi niku napa jenenge malah. Jadi sampeyan kudu duwe keyakinan bahwa malaikat iku makhluke Gusti Allah sing digawe Allah tanpa lantaran bapak karo ibu. Kaya ngilmu ngene kok diceritakno nggo apa le Mbah. Lho ngene iki ya Bang, iki mergo keyakinan. Iman, mergo awak dhewe ku iman sing terakhir ngono apa? Iman karo kitab-kitabe Allah, malaikate Allah, rusule Gusti Allah. Supaya awak dhewe niku nanggone donya iku ora nganggep bahwa malaikat kaya-kaya gak ono. Malaikat ku bendina ono, Mbah. Khususnya nek sampean kepengin duwe donga sing mandi, ya nek donga termasuk sing mandi iku nalika ana jago kluruk tek jam pira wae. Cara pewayangane Mbah, cara pewayangane zaman Arjuna tau tapa karo sapa iku, karo Arjuna Pandolima tapa iku ana wong kok kahyangan nggawa napa jenenge Mbah, tulisan. Ger kowe njaluk apa ger ngono ya. Padha karo ngene iki. Kaya nalika nang kene iki ana wong ngaji. Ini ki ana wong ngaji, malaikat iku ana sing khusus obrak-obrak ngandakno nang kono lho ana swarga. Nang ngene kono lho ana swarga. Kowe ndang meko kabejan rono, kowe ndang budal. Kaya ngene iki awak dhewe ngaji, awak dhewe iki ditutupi apa malaikat. Apa iki jenenge? Sayape. Nutupi awak dhewe. Nek sampean iso terawang Mbah, ya. Maca iku lho, ya latif iku lho ya. Iku zaman waca lak ketok ana malah malaikat. Jadi sampean dadi kudu ndek keyakinan bahwa awak dhewe niku urip ana makhluk Gusti Allah sing ngewangi awake dhewe. Sampean nandur wit-witan mok kawiti dina Rebo. Sing apik iku nandur iku dina Rebo. Mergo pangeran nggawe tandur-tanduran apa dina Rebo. Zaman Rebo sore nandur mok wacana bismillah mbok apa wis bareng. Iku nalika tetukulan iki cukul metu sing jenenge godhong. Godhong iki ana pirang puluh 70.000 malaikat. 70.000 malaikat. Sing malaikat iki ngerumat iki apa jenenge? Godhong. Lah nalika sampean nandur wit-witan, khususnya petani ya, nandur-nandur, semakin banyak Anda menanam, berarti semakin banyak malaikat ndongakno wong sing nandur. Ngono Mbah. Iku lagi godhong siji, lha engko nek metu godhong loro, telu, papat, lima. Makane wong tani niku cara dalan nang mara swarga niku luwih gampang timbang liyane tani mergo diwangi malaikat. Ora mangsan, diparingi malaikat. Jadi saya akeh olehmu nandur, saya woh-wohan mau, tanduran mau ndongakno njaluk istighfar karo awake dhewe. Iku jenenge napa? Malaikat. Lah awake dhewe kudu duwe keyakinan bahwa malaikat iku
digawe Allah tanpa perantara bapak kalih ibu. Nggih kudu mbok yakini. Zaman kaya ngene iki malaikat milu-milu ndongakno jenengan ya, milu ndongakno keluargane, bapak-bapake sak kasekabehane bahwa awak dhewe urip nang donya iku ora kok dheweane diewangi karo malaikat. Wis kaya ngono, itu kudu mau imani niku, Mbah, nggih. Sama nandur nek nandur apa mau dina Rebo. Lah kula niku ndelalah, Mbah, ndelalah kersane Allah. Rebo iku geblake wong tuaku, Mbah. Aku takok Mbah Salim, wah aja Bapak oleh geblak. Ya semoga urip ngene Mbah, urip sepenting ngene Mbah. Kenapa awak dhewe kok ngaji, kok maca Quran, kok maca kiai diwehi penjelasan? Intine urip iku ora oleh sombong. Intine urip mboten oleh sombong. Sampeyan iso nandur wit-witan, wit-witan mau kok iso tukul subur, ana sing ngewangi sapa? Malaikat. Ora kok delok apa orea macam-macam ora. Jadi intine urip ora kena sombong. Wong sombong gak kena. Mula nek sampean kok ndelalah nglakoni agama nabrak perkara adat wong Jawa. Sing penting aja mok tantang, Mbah. Nantang ku jenenge sombong. Alah ora apa-apa kowe syahadat duwe pangeran kok wedi. Aja ngono kowe. Sing penting aja sing elek iku sombonge, sing dadekno afat iku teko sombong. Kene wis rotipan wis ngaji mosok wedi hitungan Jawa. Aja ngono. Iku jenenge Oga alsane ning batinnya sombong. Mulane jenengan dilalah pas nabrak karo hitungan Jawa sing jenengan mamang, sing penting aja sombong. Bapak ibu kok dilalah pas geblak dina iku difatihai cekal. Kok isih kurang mantep Fatihahmu? Sedekah. Mergo sedekah iku iso nolak bala. Sedekah ora usah mikir macem-macem. Sampeyan kapan pas tandur dina geblak pengen sedekah biasanya luwih apik sing biasane meweki apa nek ngirim wong tandur meweki tempe tok tambahi krupuk sitok niati sedekah. Ngono iki jenenge tolak bala. Sing penting wong Islam aja sampai nantang lha iku lho sing kuat sing dadekno sombong. Wis rotipan wis ngaji apa wis mantep bae lho mantep ku ya ana aturane ora kur-kur ngono iku ya. Dadi aja tabrak adat Jawa kelawan kesombongan. Lamun kok nabrak berarti awak dhewe tawadhuke apa? Tawadhuke sedekah, tawadhuke Fatihah karo sing wong tuwa lorone sing geblak. Nggih, niku supaya awak dhewe ora sombong. Niku babagan apa malah malaikat. Lah awak dhewe niku wajib. Lah malaikat sing wajib mau apalno pira Mbah Salim? Pira, Mbah? Malaikat sih. 10 ya, Mbah. 10 Mbah ya. Apa kabeh Mbah ya? Wal malakul ladzi bila afin wa la aklala surba wala nomalahum tafsiru aslin minhum jibrilu mikalu israfilu Israilu mungkar nakirun wa raqibun wa kadza raqibun aditun warid wa mutada. 10 iku wajib apal lho Ron. Andalamu kacur. Sing penting kiai ku apal wis leson. Iku sing wajib apal lho. Jadi sing sampean iki termasuk tekad. Aku 50 iku termasuk apa jenenge malaikat 10 terus apa iku jenenge karena rasule Allah niku pira sing wajib diapalno selawe
iku wajib apal kabeh. Wajib, ora kok sunah, ora kok apa jenenge mubah. Pokoke ya wajib kanggo wong mukallaf. Sapa mukallaf iku? Wong sing wis duwe sego enak iku jenenge mukallaf. Sing wis ora iso milih ya, meneh wis nek iso nandur lombok terus bakul cinta ya wajib iku. Jadi malaikat Jibril iki kudu mapal. Iktikad iku mergo apa jenenge termasuk rukun iman sing wajib diapalno kanggone sekabehane wong mukallaf tek lanang tek wedok. Wis niku Mbah Mun nggih, niku malaikat. Pun muga-muga barokah niki, barokah jamin Allahumma. Iki wis 20 menit Al-Fatihah.